Oke ya ceritanya lagi ana pesenan nasi lemak ayam rempah lur, ki jadi menu terbaru waktu kayak nyong sing gawe apa jenenge bumbu-bumbune lur percobaan. Nah, ki dadi ki diproduksi, nah alhamdulillah wis ana sing tuku lur. Nah, ki dene ceritane ki badhe nyong lagi gawe tepunge terus ayamnya kan otomatis kan di mikro dhisik kon anget lur, dadi ora langsung digoreng bae. Nah, intinya di mikro dhisik kon anget lur. Soalnya kan ayamnya kan anu frozen ya lur, ya dadi ayam ki sekali produksi ora dadakan, yang dadakan kan otomatis suwe lur, urung gramasine, urung kene kuene. Nah, ya wis sesuai langsung betek cemplung nang maring jero minyak panas. Nah, terus waktu niki minimal 3 menit ya, 3 menit kayak kadang-kadang kurang mateng kayak langsung bae. Mikro maning kon mateng lur. Kadang kan nek ana sing urung mateng juga ya gue lur lho. Ibaratnya kan 3 menit misalnya kon yakin matengnya minimal 5 menit lur. Nah, ki dadi nek wis matenge balik iki lur kan jerone wis apa jenenge putih iku lur. Jerone ki wis dagingnya wis bener-bener daging ya ora lembek kayak kan ya. Ora warna pink apa warna apa kayak lah pokoknya lah. Intine goreng ayam gue kayak kadang ya ketemu awal-awal ke jarku lanu geseng ya, coba-coba ya no ora nek ora kayak warnanya kayak gini ya ora mateng ya lho lho.